Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bala jamaz wajihi wa dzurriyyati wa libatihi. Al hadrat Syekh Ahmad Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Saulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul asiru bab kang kaping 10 iku fil iski ing dalem nerangake bergairah atau bersemangat. Makanya ada bilang wah asik. Nah asik itu bergairah, semangat banget, saking asiknya sampai lupa kalau mertuanya datang, masih asik main HP saja. Nah, ya, diceluki karo abai yo cek saking asiknya. Asik itu bergairah sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hubbu utai cinta iku ibaratun tetembungan an mailit tobi sangking condongi perwatekan ilasai maring suwiji-wiji al maladzi kang dadekake lezat utawa enak. Jadi yang namanya cinta itu adalah kecenderungan perasaan untuk merasakan kenikmatan. Dengan itu jadi nyaman, enak. Saiki yo weli ireng pesek nak cedhaki tapi aku ayam seneng. Rasane iki wis maghrib dan kok jek kaya asar kae nggih ana. Jam 1 bengi rasane jek jam 09.00 ngono kan. Ya pokoke nyaman pokoke nek itu namanya asik. Nah. Fa in ta'akkada nuli lamun dadi saya kuat apa zalikal mailu mengkonolah kecenderungan wa qawiya lan dadi kuat apa al mail sumia mongko den arani apa mail utawa ta'akut asikan ing asik atau menjadi sangat bergairah, tidak hanya suka bahkan bergairah ya, jadi semangat bergairah. Gak sampean ngateni kuwi. Ini gak hanya cinta pada manusia, cinta pada pelajaran yang ngono. Aku mbiyen iki kon maca kitab pas urung mudeng jengkel mbek isin rasane ora iso. Mandang ngerti oh iki utawi iki iku mongko iku kelawan apa nih mandang wis mudeng kok asik ya saiki. Saya penak ora diceluki ya bane kok aku tak ketok-ketok kira iku gendek timbali abah ngono kok. Aku pirang-pirang pertemuan kok ora tau dipanggil dewi, aku nganti orang ngantuk tak ngantuk-ngantuke gen dipanggil. Jebule alhamdulillah dipanggil kon ngadeg. Saking asik ya. Ya jenenge asik no. Sampeyan pas durung tahu urung iso masak atau kon masak jengkel. Masak nggo kayu sisan wis. Ambune iki ngene ora enak kae. Tapi suwe kok asik ya masak nggo kayu ya, ada seninya tersendiri no. Ya iso masak ya sinambi genin sisan kadang-kadang sangat. Nah, itu semakin suka itu namanya asik. Bismillahirrahmanirrahim. Fayujawi zunuling lewati opo almail ila ayakuna tumengko yen toh ono sopo man ono iku rafiqon wong kang mesakake limah bubihi maring wong kang den senengi man utawa al-muhib. Sampai akhirnya jadi punya merasa kasihan. Kayak sampean iki lho. Wong sing seneng masak niki ya ben iki eman kena ora dipangan ngono. Wis tak masak ngoyong kok ora dipangan rasane getun ngono. Cara sampean sing ngingoni manuk ngono ya eman banget nek manuke mati ngono. Padahal manuke dhewe ora kerumat ya man. Ngrumati manuk. Lah eman rasane. Dadi mesake. Duwe dit no wong dikeke kekasih daripada kanggo awake dhewe rafiqon. Mulane wong dijenengi rafiq ya wane mesake ya mesake. Ya kan rafiq. Wah rafiq kok galak ya ora cocok karo jenenge. Rafiq iki
hawane mesake karo wong liya mesake. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yunfiqu lan nafqahake sapa man ma ing perkara yamliku kang duweni sapa man li ajlihi krana arai mahbub. Bahkan akhirnya dia berani korban apapun yang dimiliki demi apa yang dicintainya. Wong seneng mondok mengorbankan waktu, mengorbankan tenaga, mengorbankan umur demi untuk mendapatkan ilmu yang dicintainya, ya kan. Ngoten sampean nggih ngoten. Sing seneng mbek apa sampean? Seneng ambek motor. Waktu, tenaga, pikiran pun habis untuk ngrumat motor. Ayo ngoten niku. Jadi cinta itu ciri khasnya gitu. Jadi punya rasa iba kasihan kepada yang disukai, bahkan siap mengorbankan apapun untuk yang dicintainya. Ala taro ono toh ora ningali sapa sira ila Zulaikha maring Siti Zulaikha. Zulaikha itu jandanya Kitmir. Dia jatuh cinta pada Yusuf. Padahal Yusuf lebih muda. Ya maklum Yusuf pancen jek enom bagus sisan ya Yusuf ya. Nabi Yusuf ceritanya. Tadi Zulaikha itu umurnya lebih tua. Zulaikha itu waktu itu umur sudah 40 tahun. Sementara Yusuf baru sekitar 25 tahun. Seneng ya nganti bahkan ceritanya itu Zulaikha saking cintani. Jadi cinta tidak tersampaikan. Itu sampai hartanya habis hanya untuk mengejar-mengejar Yusuf. Yusuf punya bagus tuh ya oyak karo Zulaikha tenang. Mbah iki wis ana Zulaikha sing oyak kowe padha kowe Kang. Balaho kang wis tutuk biha kelawan Zulaikha min mahabbati Yusufa sebab cintane maring Yusuf. Apa an dhahaba yen toh sirna apa maluha bondone Zulaikha. Setiap ada orang yang memberitahu kepada Nyi Zulaikha, Yusuf sekarang ada di kota sana. Langsung copot ke kalungnya. Ngono, aku terkirono. Terima roh Yusuf itu. Yura wani menyatakan cintanya, dhek wis luwih tuwa. Tapi iso weruh raine tok wis senenge. Kenapa ke weruh Yusuf wis suweneng. Nganti wis seneng. Bahkan ketika dia sudah umur 80 tahun, Zulaikha masih tetap mencintai Yusuf. Saking cintane luar biasa. Mulanya senajan singkat cerita akhirnya Zulaikha ini begitu ternyata ketahuan konangan. Yusufnya nggak tahu bahwa ternyata bekas tuannya ini sangat mencintainya. Akhirnya oleh Raja Fir'aun Mesir, meskipun Nabi Yusuf sudah punya istri dan punya anak, istrinya pun kasihan. Nganti mempersilahkan, Mas kasihan, dia sudah puluhan tahun merindukanmu. Wes Mas nikahano, paling tok nikahano ya wis rasa dikapak-kapake wis tuwek. Aku wis ora cemburu kok Mas, wis to PO aku tuh memesakake. Nyai Zulaikha saking cintane maring kowe kok bondone entek, donyane entek. Nah mung gawe nguber sampeyan. Iya, sampai sudah posisi buta. Nah, sampai sudah posisi buta. Singkat cerita, setelah dinikahkan dengan Nabi Yusuf, waktu itu sudah kurang lebih umur 80 tahun. Baru Allah paring keajaiban. Siti Zulaikha sing wis umur 80 tahun kuwi nalikane munajat tutupan nganggo rukoh niku ditekani kalau malaikat Jibril, diusap karo malaikat Jibril melu mesake menawa wis tuweke kaya 80 tahun kok seneng karo wong sing luwih enom. Iki umpama dipek bojo aku ya gawe apa wis tuweke kaya ngene. Akhire diusap karo malaikat Jibril berubah dadi enom kaya umur 40 tahun. Tapi tutuke wis ayu kaya 40 tahun kuwi. Ternyata hanya pengen mengabdi kepada Nabi Yusuf, bukan karena cinta biologis. Jebule ternyata aku ki salah. Hakikate sing tak cintai ki Gusti Allah. Tapi sing tak tingeti kok rupane Nabi Yusuf. Akhirnya meleh moh. Ya gelem dadi bojone, tapi ya wis ora pengen mergo secara biologis ya ora. Oh ternyata aku salah alamat. Asline sing tak cintai ki Gusti Allah. Nurullah cahayane Gusti Allah. Mung ketitipan sing tak sawang kok kowe mergo atiku urung kebuka. Mandang wis kebuka ya wis pusat ke. Jadi akhirnya
Singkat cerita ya Nabi Yusuf ya tetap nikahi Zulaikha, tapi Zulaikha ya namung ngibadah ngono. Terus merasakan menemukan cinta sejatinya ternyata bukan Yusuf. Cinta sejatinya Allah. Nah, koyok kowe ngono kuwi to. Asline cinta sejatine ya cah wedok. Tapi kan ngurung wani nembung ya temen ingat nengeti kudunge ngono tok. Kudung iki apik men ayune kok ngene. Kudung. Untuk sementara ya pendak lewat mbek ngerti kudunge. Wah, kudunge dipemen ning kene ngono ngerti. Klambine dipemen ning kene ngono ngerti. Asline sing disenengi wonge. Ndak sama seperti gitu. Jadi Zulaikha itu jatuh cinta pada Yusuf, aslinya cintanya kepada Allah. Mung maneka iku salah alamat. Jadi sing digolek iki Nurullah tapi ketemu nih jebule Nurullah mau dititipke ning wajahe Nabi Yusuf. Jadi mulane nek ana ndongake ki apa? Allahumma alif baina Yusufa wa Zulaikha. Kenapa? Zulaikha itu cintanya sejati. Bahkan dia itu tetap mengejar dan mencintai Yusuf meskipun bertepuk sebelah tangan. Sampai akhirnya dinikahi. Mandang dinikahi, meleh wis ora seneng karo fisike Yusuf, aku mergo seneng karo Gusti Allah. Nah itu. Wa jamaluha lan ayune Zulaikha. Wis tuwek. Wakana telan ono lah iku kedue Zulaikha minal jawahiri sangking piro-piro mutiara wakala idi lan piro-piro kalung opo wakru sab'ina perkara kang ngebot-ngebotake 70 sapane jamalan untone. Padahal kalungin Zulaikha mutiarane Zulaikha kuwi saking akeh kuwi nak dimomotke ning gone 70 unta, untane ndeyek-ndeyek. Kabotan sangka akeh. Berarti apa? Zulaikha itu kaya raya, tapi hartanya habis hanya untuk mengejar cintanya yang bernama Yusuf. Ya ngoten. Jadi ini cinta yang luar biasa. Wakot anfakolan temus nafkohake sopo Zulaikha ha ing jawahir lan kolaid kullaha ya sekabane jawahir lan kolaid fi mahabbati Yusufa sebab cintane maring Yusuf. Kesami jenengan santri ngoten arahkan cintamu kepada ilmu ya ngoten. Korbankan tenagamu, korbankan waktumu, korbankan pikiranmu, korbankan masa mudamu untuk mengejar ilmu. Ayo ngono, siap dikorbankan. Ya jos we. Jadi santri itu luar biasa. Yang lainnya bisa saat ini bisa HP-nan di taman, kamu malah di pondok ngaji. Yang lainnya menghabiskan waktunya bisa untuk ngepang, numpak truk, rewo-rewo rono rene. Waktunya habis untuk ngepel mah pondok. Kowe angger dina ngepel pondok to nggih? Lah kuwi tok gilinggih esuk awan sore nganti kelinyit kira ya mengko tok pel nggo bokongmu terus ngertino ngepel pondok. Pondok iki lho rasah tok pel ki wis resik lah nek tok gluntungan terus resik. Ngepel pondok sampean ning itu. Hebat ya. Yang lainnya bisa main HP, kamu boleh HP terbatas. Jadi korbankan juga. Zulaikha seperti itu. Wa kullu man utawi saben-saben wong kala kang ngucap sapa man raaitu wis weruh sapa ingsun Yusufa ing Yusuf al yauma ing dalem dina iki. Bahkan saking cintanya Zulaikha maring Yusuf sampai-sampai setiap dia ada orang datang, Nyi Zulaikha, saya hari ini melihat Yusuf. Wiku langsung atot mongko aweh sapa Zulaikha hu ing man kiladatan ing kalung. Tuhni kang dadekake sugih apa kiladah hum ing mankola. Nganti akhir yo dimanfaatkan. Banyak orang yang aslinya enggak pernah melihat Yusuf itu datang kepada Zulaikha. Nyi Zulaikha, saya kemarin ketemu dengan Yusuf. Di mana? Kak iku alun. Kon ceritake ning kono lagi apa? Terus diceritani tok lho, seneng. Ceritane tok Yusuf ki ngangge peresmian bangunan ning kono, bangunan seneng krungu ceritane tok seneng.
Mulane sampean titeni wong gek jatuh cinta kuwi sampean delok oh iki nak tak critani Mbak Kai kok seneng ya terus yo tak tukai ayam yo. Nggon wis critani iki gek jatuh cinta iki. Wis ciri-ciri khase ngono kuwi seneng nak krungu critani. Krungu critani oh iki anu sregep lho iki. Oh biasa menyang laut iki diceritani ngono kok cahe kok tanggap banget ah iki seneng iki ngono. Nah sing ra seneng ya biasa wae ora nanggapi blas. Nah, hatta lam yapko singgo wis ora tetep laha kedue Zulaikha apa seun suwiji-wiji sampai begitu dermawannya setiap ada orang bercerita tentang Yusuf dikai kalung sampai hartanya habis wakanat lan ono sapa Zulaikha iku tamsi mlaku sapa Zulaikha kula oh, mboten tamsi. Nggih. Tusami nggih. Nggih niku kula niku kok meme kok ngalah ning ngarep. Nggone bundelmu kalah ke kono, Kang. Sing bener ning insyaallah bener ngene sampean tusami nggih. Tak sin mim nggih. Lah niku nggih kula kok iso bundeling ngalah ngarep iki piye iki ceritane ya. Iku tusami jenengi sapa Zulaikha kulasain ing segala sesuatu bi ismi Yusufa kelawan jeneng Yusuf. Nganti saking cuwintane mbek Yusuf kucinge yo dijenengi Yusuf. Ngono, lawang yo dijenengi Yusuf. Jendela jenengi Yusuf, bantal yo jenengi Yusuf. Ngono ya. Nganti apa meneh? Apa kuwi? Guling jenengi Yusuf, sikep yo Yusuf. Pen dinulis Yusuf. Jadi saking cintanya itu semuanya serba Yusuf. Itu tanda orang yang laki jatuh cinta. Jadi mulane kok sampean beli canggih cinta nggih Siti ora bukune tulisan yo Siti. Tulisan kan yo Siti. Kan orang kene yo Siti. Nganti lawang pondok apa hubungane tulisi Siti. Saking cintanya karo Siti. Ya Gusti, berbahagialah Mbak Siti, Mbak Siti. Namamu diabadikan di mana-mana. Namamu diabadikan di mana-mana. Saking cuwintane ambek Sri yo jeneng yo Sri kabeh. Dan beliau Sri. Ya Gusti, itu tanda orang cinta seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wakot nasihat lan temen wis lali sapa Zulaikha kulasain ing segala sesuatu siwahu kang seliyane Yusuf. Dia enggak ingat apa-apa, yang diingat hanya Yusuf. Ya kamu belajarnya pada Zulaikha juga gitu. Kalau kamu sudah di pondok, cintalah kepada ilmu, lupakan temanmu. Ning pondok kok ojo chattingan karo koncone sing ngepang, ya alamat ora sida mondok. Cah pondok kok ijek chattingan karo koncone sendiri ngomah sing gawani arek setinan karo arek game-gamean ya ora sida mondok. Ya udah lupakan. Nah gitu. Sekarang saya sudah punya teman baru, konco mondok podo-podo pecinta ilmu. Ya ngono. Kanca-kanca sing kanca ngejak dolan, kanca ngejak ngegame ya dilalekke. Nah. Yo kok ijek chattingan yo kan yo jeguran mulai pamit bah mulai arep apa jeguran. Oh, ya, lupakan semuanya itu. Min fartil iski sebab saking buangete oleh asik utawa apa mau sampean ngarani no bergairah, nah bergairah saking bergairahe karo Yusuf. Terus sampean ya ngono mbiyen dak mondok pertama ya menika nilai ndang asik ngono ya malah isin tilai mak ojo nilai lho aku isin ngono. Wah bolak-bali tilai ndak kula isin kare kanca-kanca ya ngono. Suwe-suwe nganti isin tilai. Mbiyen ya gaene mondok no ya. Wah rasa suwe-suwe setahun wae manten wis sak kapokku lho Pak pokoke ning kene terus ya ngono. Wis saking asike. Nah. Wa idza rafa'at lan ing dalem nalikane ngangkat sapa Zulaikha rasaha ing sira Zulaikha ila sama maring langit roat monggo weruh sapa Zulaikha ismah Yusufa ing jenenge Yusuf. Bahkan kemanapun dia mengarahkan matanya melihat ke atas di langit pun tulisannya juga Yusuf.
Ya kaya sampeyan ngoten ndelok usuk ku ya ketoke ya susunane gendenge tulisane ya Yusuf. Kono ya Yusuf. Nanti apa-apa tulisane ki Yusuf kabeh. Saking cintane karo Yusuf. Mbah Yusuf kok sing seneng akeh men. Ya Yusuf kowe pokoke. Wabeh niku tandane wong seneng ngoten ya. Apa-apa Yusuf. Maktuban halih den tulis alal kawakibi ing atase pira-pira lintang. Bahkan seakan setiap lintang itu membentuk gugus tulisan Yusuf. Ndelok lintang-lintang lihat tulisannya membentuk tulisan Yusuf. Ngono. Yusuf. Ya ngoten tulisane ngono kuwi kabeh. Wis kadung cuwinta wis ngoten niku. Warwiyalan diriwatake apa ana setune Zulaiha iku lama amanat ing dalem semangsane iman sapa Zulaiha wa tazawwajat lan rabi sapa Zulaiha bihi kelawan Yusuf yang akhirnya dia itu dinikahi oleh Yusuf tapi umurnya jauh lebih tua dan sudah nenek-nenek bahkan sudah posisi buta. Tapi niku infarodat mongko ngijen utawa ndeweni sapa Zulaikha anhu sangking Yusuf. Aneh, ketika belum diterima cintanya dia itu ngejar-ngejar sampai habis seluruh hartanya, umurnya habis, kecantikannya sampai hilang karena sudah tua dan buta. Tapi aneh ini, lama amanat wa tazawwajat bihi, setelah dia itu iman dengan kerasulan Nabi Yusuf dan dia diperistri oleh Nabi Yusuf, dia malah infarodat anhu wa takhallat lan persepen sapa Zulaikha lil ibadati krana ibadah. Tapi mandang wis dipek bojo karo Nabi Zulaikha, didemik karo malaikat Jibril dadi nom meneh, didemik malaikat Jibril dadi iso weruh mripate sing buta dadi melek meneh. Tapi setelah itu baru dia sadar, ternyata selama ini yang saya kejar bukanlah Yusuf, yang saya kejar adalah Allah, Nur sang pencipta Yusuf. Dan aneh ngoten niku sadar. Selama ini ternyata yang saya kejar bukan Yusuf. Ternyata di balik Yusuf itu ada Allah yang menciptakan Yusuf. Akhirnya waktunya habis untuk bermunajat. Takhollatin debas mlebu ning kamar hanya untuk ibadah. Wan qataat lan memutuskan hubungan utawa wan qataat lan memutuskan hubungan sapa Zulaikha ilallahi maring Allah. Maksudnya in qataat niku hanya untuk Allah ngoten. Memutuskan hubungan dengan manusia. Bahasa sekarang in qataat nggih mirip seperti nyepi. Nah ngoten, nyepi. Fakana nuli ana sapa Yusuf iku yatu ngajak sapa Yusuf ha ing Zulaikha ila firasihi maring kasure Yusuf naharon ing dalem wektu awan. Malah nak bengi iki arep dijak hubungan suami istri ki malah ndak pijer ngibadah wene jero kamar hurufah ibadahe. Fatadafa'a nuli nolak sapa Zulaikha hu ing Yusuf ilal laili tumeka wektu bengi. Dadi nak awan dicedhai, ayo to wong kowe saiki wis dadi bojoku, kowe mbiyen ngoyak-ngoyak aku pirang-pirang puluh tahun nganti sak tuwekmu mandang saiki wis dadi bojoku, saiki malah nom-nom mosok kowe ora gelem ngladeni aku. Tapi wa idza da'alan indal menalikane ngajak-ngajak sapa Yusuf ha ing Zulaikha lailan ing dalem bengi. Nandang bengi dicedhaki ya ngono, ayo to wong kowe iki ya bojoku kok. Mosok ora gelem ngladeni aku. Sawafat mongko ngendi-ngendi utawa kondo mengko saufa mengko wae mangkeh mawon. Sawafat mongko ngendi-ngendi utawa kondo mangkeh mawon sapa Zulaikha bihi kelawan Yusuf ilan nahari tumeka wektu awan. Nak dijak ngono bengi muni mangkeh enjing mawon. Nak mengko esuk mangkeh siang mawon. Dan awan-awan panas sumuk mangkeh dalu mawon. Dan bengi kula ajeng ibadah mangkeh enjing mawon. Ngono terus. Kenapa? Karena dulu waktu ambisi itu ngejar Nabi Yusuf, cintanya masih biologis. Setelah jadi suami istrinya Nabi Yusuf, ternyata cintanya cinta uluhiyah.
Ternyata yang saya cintai bukan Yusuf ini, tapi di balik Yusuf itulah Allah Al-Haq. Ngoten, sing doyak meleh niku. Jadi meleh ora gelem secara fisik ora gelem. Yo mung matur nuwun kowe tetep bojoku mergone penghantar untuk saya kenal dengan Allah ya gara-gara cintaku padamu. Jadi kadang ono Kang nuwi. Ya ana wong gara-gara mondok mergo ana wong sing disenengi. Ya ngono. Wah, seneng ambek Kang Ube iki akhire sing ora mondok meleh mangkat mondok. Nak mondok mengko kan gerdino iso ketemu Kang Ube. Ngono, saking cintane karo Kang Ube. Kuwi nak Kang Ube mulih ya dhek melu mulih. Alah Kang Ube mulih aku ya melu mulih. Kang Ube ning pondok neh ya melu ning pondok meneh saking cintane. Ora apa-apa ngono kuwi. Ya mengko suwe-suwe ya meleh golek ilmu, suwe-suwe ya dadi pinter, suwe-suwe ya pinter tenan, nggak apa-apa. Kadang ya memang seperti itu. Ya sama ini. Dulu Zulaikha itu mencintai fisiknya Yusuf, tapi setelah itu baru sadar ternyata yang saya cintai bukan Yusufnya, tapi zat dibalik Yusuf. Ya sama. Ono sing jatuh cinta karo Kang Ube apa karo Kang sapa ngono kuwi ya. Lek mondok asline ya mergo ngoyak Kang Ube kuwi. Selagi Kang Ube jeneng pondok ya si dia masih ning pondok. Nek Kang Ube boyong ya melu pamit boyong ya. Tapi bisa jadi mengko berubah di tengah jalan. Banyak kuwi di tengah jalan. Ternyata yang saya kejar kok bukan Mas Ube ya. Ternyata adalah ilmu di balik itu. Akhirnya mendapatkan ilmu ya ngono. Jadi bisa jadi seperti itu. Mulane mbok menawa mondok mergo ngoyak pacare kuwi ora usah tok poyoki, ora apa-apa. Lah kowe mondok apa Kang? Ayo si dia ning pondok, nah aku ora ning pondok, sesuk aku nak ngelamar apa kanggo. Boleh alasannya seperti itu. Mbak, lah kowe kok ning pondok napa? Lah Mas Ube ku ning pondok. Ya Kang Ube ya. Mas Ube ku di pondok. Kalau saya enggak mondok, saya nanti enggak diterima oleh Mas Ube. Nah itu boleh Pak seperti itu, boleh. Contohnya seperti apa? Zulaikha. Bismillahirrahmanirrahim. Waqalat lan ngucap sapa Zulaikha, ya Yusufu he Mas Yusuf, innama kuntu angin pestini cinta sapa, innama kuntu angin pestini ana sapa ingsun iku uhibbu cinta sapa ingsun ka ing sira. Qabla an a'rifa ing dalem sadurunge yen toh kenal sapa ingsun ing Allah. Mas Yusuf, jujur aku cinta padamu. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Nah gitu. Dulu aku cinta padamu Mas Yusuf. Sampai kalung, gelang, hartaku habis untuk ngejar kamu. Tapi itu qabla an a'rifahu. Sebelum saya mengenal Allah. Saya kira itu ternyata keindahannya itu jenengan. Ternyata keindahannya itu Allah. Saya hanya dapat sedikit pancaran dari kamu aja, saya kok udah jatuh cinta. Dulu Mas, nah gitu. Innama, ini sing kudu garis bawahi teng mriki. Innama kuntu uhibbuka qabla an a'rifahu. Saya dulu sangat mencintaimu karena belum kenal Allah. Saya dulu sangat mencintaimu karena belum kenal ilmu, urung ngerti nikmate ngaji. Nah, saya aku ngerti nikmate ngaji ya mbah Mas, dene mengko kok dadi cudu ya teruske ora ya golek liyane ngono wae. Biyen aku mondok ya krana ngoyak kowe lho Mas. Lah saiki kok jebule saiki aku malah ngoyak ngilmu. Aku saiki seneng ilmune daripada kowe ini. Lah dene iso tetep dadi judul ya alhamdulillah, ora ya ora apa-apa tunggale jakeh ngono ta. Aja kaya cah wagu. Cah wagu ki ning pondok jatuh cinta, ditolak cintanya terus nggawe status. Wah, kanca tegel nikung kancane dhewe. Terus ngubungi pakne kon jemput boyong. Alah. Apa kuwi? Kuwi mental bekecot. Mental bekecot. Mental bekecot ki yang ngono kuwi. Nek pas urung ngono ki yo gaya nglileng sirahe diodot-odotke, mripate dipendeleng-pendelengke nganti modot sak dawane kaya ya. Jebule kena masalah sithik langsung slup. Mas, bekecot. Jadi nek ana santri ana masalah sithik kok boyong kuwi santri minal bekecotin. Lho kuwi sesuk ya ana masalah
tukaran mbek bojo ya terus mulih wadul wong tuwa napa Kang nakal kok Mas. Mak Kang nakal. Lah napa wis kono ning gone pengadilan agama. Lah repot kalau orang model bekecot ngoten niku. Dadi aja kaya bekecot ana masalah senengane kok ngumpet melarikan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma idza araftu dini ing dalem nalikane wis kenal sapa ingsun ing Allah. Tapi Mas Yusuf, sekarang saya sudah kenal Allah. Fama abqat mongko wis ora tetep apa mahabbatuhu cintane Allah. Fama abqat mongko wis ora netepake apa mahabbatuhu cintane maring Allah, mahabbatan ing cinta lisiwahu maring seliyane Allah. Rada guaya kok. Jawabannya Zulah iki rada nyengit nih ya. Mas, sebelum aku kenal Allah memang aku sangat mencintaimu. Tapi setelah aku mencintai Allah maka cintanya pada Allah tidak menyisakan cinta kepada selainnya. Ngono ya jeli. Ya termasuk untuk saya. Iya. Ya padahal mbiyen doyak-oyak nganti koyo ngono entek amek kurang golek ngentekke bondo sak pirang-pirang. Setelah kenal dengan cintanya Allah, lah itu sebagai sarana ya. Luar biasa. Fama abqat mahabbatuhu mahabbatan lisiwahu. Mas, setelah aku mengenal Allah, cintanya Allah tidak menyisakan cinta untuk yang lain. Ngono ya Allah Gusti. Wa ma uridu lan ora ngarepake sapa ingsun bihi kelawan siwahu badalan ing dadi ganti. Saya tidak ingin tergantikan dengan cinta yang lain. Hatta qala sehingga wis ngucap sapa Yusuf laha maring Zulaikha, innallaha satune Gusti Allah jalla kamawa agung apa diruhu tinuture Allah iku amaro perintah sapa Allah ni ingsun bidalika kalawan mengkono-mengkono jima. Yusuf ya rada jengkel lahir ya diunekke. Lho ya jangan gitu toh yang. Ya gitu ya. Jangan gitu toh yang. Cintamu padaku kan sampai menghabiskan umurmu, menghabiskan hartamu. Dan ini saya melaksanakan minta kamu berhubungan badan dengan saya ini bukan karena semata-mata saya nafsu, bukan. Tapi memang kewajiban seorang suami harus menggauli seorang istri. Dan kewajiban seorang istri untuk mau digauli oleh suami. Lah apa gunane dinikah mosok ora gelem ngono ki lho njur piye? Wong pancen anane lumpang kuwi ya pancen kudune ditumbuk nganggo alu. Lah iki alu arep gawe apa? Lumpange kok ora gelem ditutu. Karena sejenenge lumpang kuwi kudu gelem ditutu nganggo alu, nek ditutu nganggo muntu ya keciliken. Nah ngono. Lah iya, njur piye kira? Piye ki aku ki ndek lumpang aku duwe alu kok. Piye to ki lumpang kalau alu kok dijodohke ora gelem. Iki perintah Gusti Allah lho. Faktu harsakum anna syi'tum. Iki perintah Gusti Allah lho. Wahire bojone didalili karo Nabi Yusuf. Didalili koncat ora iki. Wa ahbarolan wis nyeritani. Wa ahbarolan wis nyeritani sapa Allah ni ing ingsun annahu ing setuhuni jima iku mahrajun jalan keluar minki sangking sira walidinin lan maring agama. Iki perintah Gusti Allah. Saya melakukan ini adalah atas perintah Allah sebagai jalan keluar penyaluran nafsu yang sah. Nggih. Cara bahasa haluse saiki Dik, aku kuwi duwe alu, kowe duwe lumpang. Lumpang kuwi judune alu. Ini jalan keluar agar alu iki ora keliru milih lesung. Mudeng ora kowe? Lah nak milih lumpang kuwi berarti nikah sah, nak milih lesung kuwi ngerti lesung ora kowe? Kuwi barang siji gawe kotekan alu sak pirang-pirang. Iki gen alu iki ora nuthuk lesung, kudune nikahe karo lumpang, cukup lumpang siji alu siji. Padahal nek alu iki areng beling iso tuku lesung. Ya lesung kuwi lesung siji kotekan alu pirang-pirang. Lah iki jalan keluare mahrajnya ini jalan keluarnya. Ben alu iki ora nuthuk lesung maka kudune digathukke karo lumpang. Lah lumpangku ki kowe kok. Mosok alu iki arep nuthuk lumpang ora entuk. Lah njur piye iki wong jalan keluarnya memang ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Wajah iluhuma lan kang dadekake mahraj lan din nabiyina ing para nabi. Biyen ki jalan keluar nikah dan agama ki yo iso ana nabi yo iso dono nabi yo mergo iki. Umpama ora ana iki yo ora ana nikah. Mulane iki nikah jalan keluar ben iso do duwe anak. Faqalat nuli ngucap sapa Zulaiha ama idza kana dini indal nalikane ana sapa Gusti Allah taala iku amara wus perintah sapa Allah ka ing sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono jima. Baca alalan wis dadekake sapa Allah di ingsun tarikon ing dalan ilaihi maring Allah fataatun monggo utai ketaatan iku li amrillahi krana manut Allah. Wah Zulaiha yo rada engkek. Ya akhir karang wis entek terus ngene. Ya udahlah kalau memang itu atas perintah Allah maka saya mau melayanimu Mas. Tapi bukan karena kamu, tapi karena atas perintah Allah. Ya ngono tadi. Ya ora pengin gengsi to. Wah, aku ki ora ketang meneng ngoyak-ngoyak. Tapi ya kon ngladeni yo. Iki ngladeni kuwi ora mergo aku cinta mbek kowe. Iki mergo perintah Gusti Allah. Fato antun li amrillah. Ngono. Fa indaha mongko ing dalem sandinge amri taatun li amrillah. Sakantu tenang sapa ingsun ilahi maring Allah. Ya udahlah Mas, sekarang saya pasrah kulayani kamu demi perintahnya kepada Allah, demi mengikuti perintahnya Allah. Dan tadi mbak-mbak yang sesuk yo ngono, kenang ladeni bojomu iki mergo menut perintah Gusti Allah. Iki mergo perintah Gusti Allah. Nak ora mergo perintah Gusti Allah ya ora iso. Tapi nak mergo perintah Gusti Allah sakantu ilaihi. Kalau kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah meskipun sepertinya wujudnya berupa amal terhadap manusia nanti tetap membuat kita hidup tenang bahagia. Ya sama niku. Kami ana wong gelem nikah kuwi kan mulane ana saben niat mestine apa mburine apa? Lillahi ta'ala. Dadi diniati iki krana menurut perintah Gusti Allah. So inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi. Nah niki sing perlu dipahami lillahi. Mangising jajalo to. Mengko awakmu lara kabeh ya. Ngising bae ngising ya ngising, bae mangan ya mangan, wae turu ya turu. Sing penting kabeh dinanti apa? Lillahi ta'ala. Wa hukiya wa huwa alam bisawab wal khata. Allahu anfa'na. Wa'alimna ma yanfa'una. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin. Aku luka lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.